Ning katon bumi gunjang ganjing langit tira kelap katon liwit cintanging alis ingkang kataman asmara wonten dawuh Yayu la ya papan iki ingkang bakal ingsun yasane Tambak Setu Bondo kinarya lumaku marang negara Ngalengka. Oh mekaten sini. Iya. Iki. Menawi dipun keparengaken badhe nderek nyengkuyung. Kados pundi menapa paduka sinuwun keparengaken? Iya. Yen to kabeh mau bakal sedya becik kang tumuju marang karahayon sarta karampunganing sedya. Tak lilani Yayi. Tansah pamoring suksma sinuksmaya winaya ing pentrenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyut sinuwun marang purbaning Bathara Nenggi Sang Gunawan Kunta Wibisana Cinta ingkang kacipta rikala semana kejawi namung Sang Hyang Bathara Indra denira mangsah semedi ciptane galih harsa suka sabiyantu marang Sri Rama Wijaya dene rarsa yasa tambak guru kinarya nyabrang mring Nuswa Ngalengka kocap ana mendung anggen danung gembuleng gumulung dumawah wonten telenging samudra tetela punika sela ingkang ageng-ageng turun saking wonten telenging samudra danguning dangu sungsun matimbun-timbun tumpu undung akarya kekuatan Setila katarima Gunawan Wibisana denira nyipta tambak guru Setu Bondo Gunawan Kunta Wibisana ora nyono lair trusing batin anggone raswita marang panjenengan ingsun anggone ora gedhekake lelabuhan marang jeneng ingsun sira bisa nyipta tambak guru ingkang wis magrang ana tengahing samudra apa bener iki bakal tumeka negara Ngalengka inggih jinuwun estrining manah tambak guru menika ngantos dumugi wonten negari Ngalengka. Mengkono Yayi. Inggih, sinuwun. Mangke rumiyin, sinuwun. Najan menika wonten tambak tegesipun menika wonten tambak guru kretek ingkang ageng. Namung nyuwun ngapunten. Menika saking pamanggih kula. Menika barang pujan. Hujan menika ngelmu mboten ngelmu sejati. Kula lebeting manah tasih tuwuh tandha pitaken. Menapa nggih badhe kuat menapa mboten muta watosi. Jalaran kang lumampah menika mangke mboten namung wanara setunggal kalih ewon cacahipun. Awi ngantos kangge mlampah menika mangke ambrol wonten ing segara. Kados pundi? Lah prayogane kepiye? Anoman wonten dawuh paman. Coba
cobanen tambak goro iki. Kira-kira mendat mentul apa ora? Nggih sedika kisaken Dewi. Kadarita lon-lonan lampahe senggana Yanoman denira nyobi tamawan Wibisana san kancot-encot nyatanipun datane bah boten pitados raos sing penggalih senggana sigra manta aji mondri. Manta aji mondri, manta aji pengantep-antep. Ya to sekawatek bobote Anoman, bobote senggana wuwuh pitung gunung. Kira lumampah wonten tengahing tambak goro esmu kagenjot ambrol tengah bener. Sigra tandang saksana mentang kang sanjana naga pasa pinusus pumiten mung kowe ngasta Indrajit sang Megananda Anoman wonten dawuh sinuwun kepriye nggonmu nyoba kekuwataning tambak goro yasane Gunawan Wibisana sinuwun ngaturaken kauningan kula cobi kula nggih lumampah nyuwun pangapunten sinuwun menika pedhot tengah leres lah estu mboten lah pun cetha to niku kula gadhahi panyakra bawa sinuwun boten ngeparengaken nyatanipun kangge mlampah Anoman piyambak kemawon nika pedhot mendah kados menapa menawi wanara dampyak-dampyak pedhot tengah leres menapa boten kecalan paduka sinuwun
Kakang Narpati Sugriwa sabar. Wah, nek kula mboten sabar telatek. Anoman wonten dawuh. Persajan wae. Anggonmu nyoba tambak guru iki mau lamban apa nganggo lambaran? Inggih. Inggih kepiye? Inggih. Nyuwun pangapunten sinuwun. Anggen kula nyobi tambak guru yasanipun Raden Gunawan menika kala wau. Kula mantak Aji Mondri. Anoman wonten dawuh sinuwun. Besok-besok maneh kudu nganggo petung sing ganep. Aji Mondri kuwi gunane ora kanggo ngencot tambak guru. Aja meneh kok mung boboting tambak guru. Gunung kuwi mbok pancal pedhot. Yen kaya mengkono kuwi dudu salahe Gunawan Wibisana, salahe le nyoba tambak guru. Tiyang boten pitados menika kengan kenging kemawon. Sabar Kakang Narpati. Nggih, sampun. Ya wis. Saiki padha nunggu sing prayoga. Isine kok mun rebut bener. Kok malah gawe susah ing ati. Yayah Sinipi Nata Pancawati Sri Rama Wijaya karana sedaya para kadang sentana datan ana kang bisa mungkasi karya sami sakala Sri Rama Wijaya sigra ngasta pusaka Kyai Guwa Wijaya katamaken mebet wonten jroning samudra. Manjing jroning samudra nggih pusaka Kyai Guwa Wijaya riwut nyori nepasaken lumebet wonten lebeting toya sami sakala dadi umop mumpal-mumpal lir wedang semawah banyuning samudra kathah mina-mina ingkang sami pejah kenging dayane pusaka Guwa Wijaya ucap Dewaning mina sing Hyang Baruna nduk rikala semana sigra mrepeki unggihane kang ragya duka. Wong wilahing mangarta wana langgeng. Duh. Mustikaning satriya, mustikaning para janma. Sumawi kula aturi
meper Bramantya Paduka. Jinuwun. Jengandika menika sinten? Waleh-waleh menapa kula dewaning Muna sarta kula menika dewaning ulam ingkang ngreksa samudra ingkang sudyamastan kula Sanghyang Bathara Baruna. Paduka pukulun Sanghyang Bathara Baruna. Inggih. Wonten menapa dene Paduka pukulun merpeki dhumateng kula? Aduh, sinuwun. Kok kaningaya sanget Paduka sinuwun ngantos tega nglepasaken Guwa Wijaya manjing wonten beting samudra. Mina abdi kula ingkang sami pejah. Kenging dayaning pusaka Paduka sinuwun. Mbok iya kula aturi enget sinuwun. Bukulun kados pundi menapa kula lepat ing cipta kula menika daya-daya badhe madosi katresnan kula garwa kula inggih Yayer Kyat Warasinta kula badhe yasa tambak guru. Nyatanipun dereng kasembadan tinimbang tambak guru menika boten rampung saking pikajeng kula banyuning samudra menika badhe kula sat kemawon supados kenging kangge lumampah para wanara. Lho mangke riyen. Menawi panjenengan badhe ngesat bayuning samudra, kula pitados pusaka panjenengan Guwa Wijaya Kwawi badhe ngesat samudra. Napa panjenengan boten damel kapitunan pejahing mina risaking kawontenan kapitunaning para tiyang ingkang pados tedha lumantar pados ulam pados mina. Lan menawi samudra menika asat toyanipun kawontenaning samudra dados menapa menika mangke. Kaendahaning alam sampun boten endah malih karana kemrangsang kumrungsunging penggalih jengandika Sang Prabu. Menawi ngantos panjenengan namung mekaten teksipun ngandelaken bab perkawis pusaka panjenengan. Kula pitados madosi garwa Paduka saged pinanggih. Saged pinanggih namung pinanggihipun nggih namung Dewi Sinta. Pinanggihipun Dewi Sinta sampun ngantos pados sanesipun. Lah inggih Sinta menika ingkang kula padosi. Dados panjenengan namung trimah Dewi Sinta sanesipun. Liripun kados pundi? Bela dalah. Oh, dados panjenengan menika dereng saged nyakra bawa menapa ing dados pikajeng kula. Estanipun. Mila kula matur, panjenengan menapa trimah menawi namung nampi Dewi Sinta. Sinta menika sinten? Sinta menika Batari Widawati. Batari Widawati. Dewaning kabagyan, dewaning kamulyan. Nanging menawi cara panjenengan badhe madosi ingkang garwa Batari Sri Widawati namung mawi cara ngesat segara mateni iwak menapa cucuk menapa sampun trep kenging menapa kok panjenengan boten pitados kaliyan para kawula panjenengan para rewanda para wanara menika gadhahi kekiyatan ingkang linangkung. Monggo to dipun penggalih. Manunggaling cipta rasa budi miwah karsa menika sinuwun ingkang dados gegaman ingkang langkung ampuh. Kula mboten maiben pusaka benan menika ampuh, nanging tasih ampuh karukunan. Lan katentreman manunggal sayuk sayek saeka praya. Menawi panjenengan kersa ndharatur kula, pusaka benan kula atur mundhut rumiyin. Mangke kula badhe matur. Kados pundi pukulun menawi panjenengan ndharatur kula lan pusaka panjenengan sampun panjenengan pundhut tirtaning samudra mangsul dados anteng malih lan abdi kula para mina gesang malih
Sakmangke ngaten, monggo samat sinamadan daya dinayan. Kula aturi ndhawaken sedaya para wanara. Para wanara kinen pados kajeng ingkang ageng-ageng, sela ingkang ageng-ageng. Menika ingkang catat rak namung papan tengah, mboten sepintena. Lah, mangke para wanara menika supados pados kajeng lan sela-sela dipun calaken kemawon sak dawah-dawahipun. Mangke abdi kula para mina ingkang badhe nata. Kalebet kula badhe nderek sabiyantu. Kula aturi pitados nuwun. Manunggaling cipta rasa budine wah karsa menika kala wau ingkang temahan jalari kasembadaning sedya. Inggih, kula aturi pitados. Monggo dipun tindakaken sari-sareng. Gong. Gong, ata. Kowe ngusungi apa? Nyambut gawe aku ki. Ya ora maido ki nyambut gawe. Sing mbok usungi ki apa?
boto. Lha pira? Siji. Mbok yo sing nyambut gawe sing kira-kira cucuk piye? Mana boto 10 ngono lho. Bakat burung kebyur ngono. Kluthik siji. Watu kluthik siji karepmu iki piye? Aku ate semono. Aku gelem nyambut gawe pira-pira. Maido. Bayar apa kowe? Ya ora cerewet. Mari iki ora. Ora sani ora. Jan, une para ketek-ketek panca ati lah, Jan, gumun aku. Ya. Iki mengko nek ora tak rusak, mboko sithik. Ora kelakon. Keparing Kanjeng Sunan Ngalengkaya. Ora ngerti yen sejatine aku buta kongkonane Prabu Dasamuka. Lho, iki kayu gedhe iki, Dek. Mau ora ning tengah kono to? Heeh. Dek minggir. Mbok menawa nek kena ngombak apa? Kayu gedhene semene kok. Apa nggone gawat iki ya? Gawat piye? Ora dikeki sajet. Lah. Lambemu. Wah, gugon Tuhan ora. Mbok menawa. Lha iki gandeng ayo ditengahke meneh. Jan nyuweh-nyuwehne ora. Piye to? Ayo. Yo. Nah. Iki gampang. Ngono kok yo. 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 Ayo. Iki abot nggon bonggol iki ngono. Maido. Apa ya kandhane kok. Kok banget nang mburi kok ora obah. Ayo ora obah wong nggono ya. Ono pucuk. Wis ayo. Yo kok. Aduh kok. Kaya obah sithik kok ora to, Gong. Kowe iki kok maido to. Aku nek abot yo abot. Apa pisan kas yo ngetokke kekuatan. Ayo. Yo kok. Nang iki yo ngono kaki. Lumayan ngabani. Ayo kowe ngarep. Yo. Kowe marpono piye? Lah tujan. Ayo. Tak ada gini. Yo entek. Truk. Aku malu kecemplung